Para bapak, para ibu, jamaah pengawasan ingkang dipun mulyakaken Allah. Teman-teman adicara inti wonten ing wekdal punika menika adicara pengawasan ingkang badhe kawedharaken panjenenganipun Bapak Kiai Yudi ingkang pidalem wonten ing Kadiraja Palbapang Bantul. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Yudi Sasana Wisara saha panggenan kita aturaken kanthi sak cekapipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umrid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Dumateng ngarsanipun para bini sepuh, sesepuh kasepuhan para ngalim, para ulama linangkung wonten ngarsanipun Bapak Dukuh Dono Tirta inggih Bapak Lilik Dwi Soekarno ingkang kita hormati, wonten ngarsanipun Bapak Dukuh Lemah Dadi Bapak Edi Sud, Bapak Dukuh Watu Langkah Bapak Slamet ingkang kita hormati, Ketua LPMK Bapak Wahudi ingkang kita hormati, Bapak RW Bapak Bilal ingkang kita hormati, Bapak RT Bapak Susanto, Bapak Dion, saha Bapak Eko ingkang kita hormati, wonten ngarsanipun Bapak Takmir Masjid, Bapak Suwanto ingkang kita hormati. Wonten ngarsanipun Simbah Kaum Rois, Simbah Rahmat Widodo, saha Simbah Mujono ingkang kita dhereki. Sahibul Bait wonten ngarsanipun Bapak Widi ingkang kita hormati, sedaya bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik ingkang dipun rahmati Gusti Allah lan ingkang kita hormati ugi. Mboten kesupen rombongan campur sari sing ten wingking punika ingkang sangat berbahagia lan salam kenal kalih kula. Jamaah sedaya ingkang dipun mulyakaken Gusti Allah lan ingkang kita hormati. Alhamdulillahirabbil alamin, bilih wonten ing dalu punika kita sedaya estu tesih pun paringi pinten-pinten kerahmatan, kesarasan, yuswa panjang, kesempatan, tetepipun iman saha Islam saengga wonten ing dalu punika kita saged sareng-sareng makempal wonten dalemipun Bapak Widi mriki kanthi pinanggih wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Mugi-mugi estu tindak lampah kita sedaya wiwit dalem dumugi tempat ingkang mulya punika dipun catet setunggaling ibadah ingkang pun tampi wonten ngarsanipun Gusti Allah. Dipun lintoni ganjaran ingkang selangkung kathah, Allahumma amin.
Ingkang selajengipun sholawat salam tansah kita kunjukaken wonten ngarsanipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah garwa putra sahabatipun saha penderek-penderekipun ingkang nderek sarengatipun mugi-mugi termasuk keluarga kita sedaya linangkung sedaya keluarga wonten dusun Dono Tirta sakiwa tengenipun mriki mugi-mugi sedaya dipun lebetaken golonganipun kuntum khairon umat bagus-baguse umat saestu kita sedaya sak pengandap sak penginggil pun paringi syafaat ingkang langkung rumiyin wiwit donya ngantos akhiratipun benjang Allahumma amin. Dumateng ngarsanipun para jamaah ingkang kita hormati linangkung wonten ngarsanipun sesepuh kita sedaya minangkani menapa ingkang dados panyuwunipun sedaya pangrembak acara dalu punika inggih menika acara dalam rangka memperingati malam 10 Muharram 1428 Hijrah. Kula kakersakaken matur wonten ngarsanipun para jamaah sedaya kangge nambahi sekedhik kesaenan anggenipun sami-sami ngawontenaken acara dalu punika. Temanipun meneladani hikmah Asyura memperkuat iman dan kepedulian sesama. Sangat hebat sekali. Kula nderek tahlilan teng mriki niki nyuwun sewu Pak Bu. Sangat ternyuh sekali kula langsung njaluk nomere Pak RT tak kon nulis kanca kula niku sesuk pokoke aku Pak RT dituliske direkamke mangke kula tak tiru-tiru nek iso jan iso merebes mili tenan nek dirasake. Singirannya betul-betul sangat menyentuh lagune cara mbiyen niki nggih sangat luar biasa. Ketoke tesih dopen karo piantun-piantun biyen. Langkung-langkung tradisi wonten Dono Tirta niki estu niku do diuri-uri kantos dadi kabudayan ingkang kados mekaten. Mugi-mugi saklejengipun leres ingkang pun ngendikaaken Bapak DPR nika wau Allahumma amin. Nyuwun sewu saderengipun matur niki acara wiwit sore sampun kathah nggih Pak Bu nggih. Kula le ngaji mangke sedelet mawon sebab niki sing teng mburi acarane niki sing jenengan tunggu-tunggu campur sarine betul-betul sangat luar biasa. Mangke nek jenengan ajeng ngibing utawa joget nggih angsal. Nggih, ngoten niku nggih. Sepakat mawon leh kula ngaji kira-kira pirang menit Pak Bu? Pinten menit Pak? Pinten menit? Biasane kula nek nari jamaah niki mangkeh nek pengajian kaya ngeten niki biasane cok 20 menit. Lah mangke nek dilalae kok 20 menit niki nyuwun sewu cok kula tari mangkeh jenengan nek kula rong nganti 20 menit kok jenengan selak sepet utawa selak memeng kula aturi dehem. Dadi mangke anggere jenengan nonton sik dehem ngoten niku kula terus rampung. Lah kok dilalai 20 menit kok dereng wonten sing dehem niku mangke kula tambahi 5 menit. 5 menit urung ana sing dehem meneh tambahi 5 menit. Wis ketuk pole ditambahi 5 menit kok ra ana sing dehem kula dehem dhewe. Ngoten niku setuju nggih Pak nggih? Nggih, pun niki kaya ngeten iki. Iki campur sari kaya ngeten iki nek ora dimanfaatke kayane eman-eman banget iki nggih. Biasane kula nek ngaji niki nomor setunggal niki identik dengan sholawat. Sebab napa sholawat nggih wonten tuntunane kados sing dingendikake Pak DPR nika wau. Terus mangkeh sing nomor loro kok disolawati kok tetep isih mbegegek ora gelem seneng ki cok tak paringi jak guyu. Jak guyu kok ya tetep isih mbegegek ora gelem isih ketok le susah jak nyanyi.
Sebab napa niku kabeh nggih wonten tuntunane. Nggih, sing jeneng muni ngaji kok nyuwun sewu, ngaji kok karo guyu, ora etuk sing ra ngetukke sapa. Wong guyu ki tandane wong seneng, seneng ki nek hukume agama kuwi wajib. Dadi wong niki nek seneng kuwi etuk ganjaran Pak Bu, sebab napa wajib wong seneng niku. Makanya khususnya ibu-ibu nggih nyuwun sewu dadi piantun urip niku sing enjoy mawon, sing santai mawon, sing slow mawon. Slow nggih ngertos to Bu? Sing santai, sing rileks, pokoke digawe sing seneng. Sebab napa? Mengko nek susah hukume haram. Haram kuwi ya dosa. Dadi jenengan ki ra ngopo-ngopo nek susah bengep wae ki dosa. Mula nggih nyuwun sewu khususnya ibu-ibu nek rada kurang sithik ya dipeksa pokoke ya sing plewah-pleweh. Ngaji urung lekas kok wis susah. Jenengan susah napa seneng niku? Lekasi ngaji Mas, yo ngaji nggih. Wis mang unekke anu Mas. Nek cara basane musik kuwi rondo kempling Mas. Ning gandeng Islami yo tak gawane sing Islam iki pokoke. Ya, siap to Mas? Mangke jenengan melu selawat nggih Bu nggih. Allahumma sholli wa sallim ala. Ngoten niku mangke senggakane nggih. Bapak-bapak joget ya angsal wis. Nek pengen disawer iki ya siap wis. Dindangdutke ya sak karepmu Mas, aku manut jenengan pokoke. Dikoplokke ya tak banterke ya. Backing vokale cekel Mbak, ayo Mbak. Mbak sapa namine Mbak? Sembrono. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo ngaji, ayo padha ngaji. Yen ra ngaji tembe bakal rugi. Yen ngaji insyaallah manfaati. Dunya akhirat mesti bakal ora rugi. Monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa
Napa judule Pak Bu? Mang muni rondo kempling ngono. Ora ana kata-kata rondo kempling niki wayo ngaji ayo padha ngaji nek ra ngaji tembe bakale rugi yen ngaji insyaallah manfaati donya akhirat Gusti Allah ngijabahi alhamdulillah arep ngaji apa arep pengen campur sari Pak Bu alhamdulillah niki sing marai seneng sing do diuriri budayane simbah-simbah niki ya kaya ngoten niku dadi nek ana muni wong ngaji kok nembang ya ben simbah niki ya gaweane nembang jaman riyen niki nyuwun sewu ana jagongan we maca pat urung lair wae wis ditembangke jenenge Mas Kumambang urung lair engko nek lair mijil bar mijil iso dikudang kinantri lekas begiku I Asmarandono walah kaya ngono kok do disaru ya Mas ya wis mengko ndak menggok ning nggonmu haram nggih Pak Bu nggih ngaji nggih dalu punika warga Danatirta niki memperingati tahun hijrah sing tahun anyar Islam nembe 10 dina sing kepungkur nek cara jaman saiki tambah tahun kuwi do diulang tauni padahal sing jeneng muni ulang tahun kuwi ora ana wong tahun kok diulang ki ora iso sedasa Muharram ing taun 1428 Hijrah niki lek ketemu ya ming dina niki sesuk nek diulang tauni ora iso andekno nyuwun sewu putra wayah panjenengan anggere tambah setahun oh alah do nyulet lilin ngiris roti happy birthday tuyul oh alah lah kok le nganti selamat ulang tahun walah wong tahun ki diulang ora kena makanya nek piantun dhisik niki nggih kaya simbah-simbah nika gawe among-among terus didongani perlune napa nek sing cah cilik-cilik niki do gawa godhong kene rasah diwisuwek sesuk ndak bocahe nakal nek kuwi nek biyen lah niki warga Danatirta nguri-uri kabudayan sing kaya ngoten niki sing tahun anyar hijrah niki 1428 niki suwene niki diitung sing jeneng hijrah niki pindahe Kanjeng Nabi wiwit Mekah ketuk Madinah kuwi jenenge hijrah kuwi pindah. Lah kenging napa Kanjeng Nabi kok neng Mekah sing saiki hebate kaya ngono kok ndadak pindah neng Madinah. Nggih sebab Kanjeng Nabi niku dakwah neng Mekah niki ora berkembang malah akeh mungsuhe, malah ming do dimungsuhi. Sing dadi mungsuh niku ora tanggung-tanggung malah paklike dhewe Abu Jahal, Abu Lahab. Niki mungsuhi. Lah awake dhewe sakniki iso njukuk iktibar utawa contoh, Pak. Kanjeng Nabi ki piantun apik dhewe sak ngalam donya wae do dimungsuhi. Kira-kira piantun Danatirta niki nyuwun sewu kira-kira ana sing nyengiti napa mboten? Enten napa mboten? Satu iktibar satu contoh nek donya ki werna loro nek ana sing apik ya mesti ana sing lah nek gelem jujur ngakoni alah gawe sajen-sajen dadak digawe sego gurih nganggo ingkung barang kuwi musyrik sapa sing omong iki tradisine simbah-simbah sing wis membudaya lah wong ora gelem tak gawe takir ora gelem gawe ingkung ora gelem gawe sego gurih kuwi rak ming tandane wong cethil. Kok meneng wae ya doen ya. Kok len jawab malah guyu, Pak. Rak ngoten niku to, Pak. Darane ora manto maknane po. Sego gurih diwandahi takir, tokir, ditata karo dipikir. Mbok ditata ayo karo dipikir. Segone gurih ki diarani sego wuduk. Sego wudu kok tego sing suci, alah ra dilawuhi wae gurihe ora jamak-jamak.
Gurih itu maknane lenggugu nek direh-reh, makanya do dikumpulke do dikandani. Engko nek mong-mong ya dikake gudangan, lenggugu ya nek is dangang. Kok do meneng wae ya. Ngeten iki lho, Pak. Niki budaya sing kaya ngeten iki. Niki nggih awi sareng-sareng wis teng mriki rasah dijake pokoke isih mlaku kanthi sae. Alhamdulillah. Pindahe Kanjeng Nabi wiwit Mekah dugi Madinah ming do dimungsuhi wae. Lah wong wis apik dhewe sak ngalam donya kok isih do dimungsuhi iki kurang apa. Dadi nyuwun sewu, nek jaman saiki dadi presiden do dielek-elek ya nyuwun sewu, ndak ya werna loro, ana sing seneng ya ana sing do seneng napa do sengit, Bu? Matur nuwun ya, Mbak. Iki lho kaya ngoten iki lho. Sakniki awake dhewe njukuk iktibar njukuk contoh. Mangkeh awake dhewe iso njukuk contoh pindahe Kanjeng Nabi iki diarani hijrah. Lah saiki awake dhewe arep hijrah pripun carane? Apa kira-kira jenengan ya arep pindah ning kota lain, dusun lain. Nek memungkinkan monggo ning ijma qiyase. Ijma qiyase persamaane hijrah dhewe. Jenengan saka dalem dumugi tempat pengibadahan, saka kebodohan menuju kepinteran ngeten iki namine hijrah. Jenengan saka keset menuju ning sregep iki namine hijrah. Langkung-langkung nyuwun sewu ibu-ibu sing gawene karo sing kakung niku cok miwir wae mengko terus dadi apik kuwi hijrah. Ana napa mboten, Bu? Kathah. Lah kok sing jawab ya ibu-ibu iki ya tenan saja. Wonge ya menyang sanjenge. Sajake kurban Bapak. Masya Allah. Niki lho. Dadi kita saged mendhet iktibar utawa contoh. Sing maune nyuwun sewu cethile ora jamak-jamak gandeng saiki ning taun hijrah sing anyar sesuk terus dadi lomo iki ya hijrah. Ning angel. Kususe sing ibu-ibu Pak Bu sing rada sepuh-sepuh Bu, kula emutke. Sing sepuh-sepuh rak ya ana to? Monggo. Hijrahe panjenengan sing maune rada cetil manglomo. Nek duwe duit ampun ngantos geping ning setagen niku ampun. Sing jeneng duwe bondo niku ling iso ngrasake nek pas ngecakke, pengen apa-apa turuti. Mbangane ming gur dienggo sun. Iki maknane hijrah lho, Bu. Wonten mboten sik ngaji ngeten iki, Pak? Wow. Nggih, Mas, kaya ngeten iki. Wis makana awake dhewe niki sing hubungan kalih sesami wis iso njukuk contoh, iso njukuk iktibar siji, pindahe awake dhewe ning perkara sing kurang apik tumuju ning apik kuwi jenenge hijrah. Saged ditampa nggih Pak Bu nggih? Nggih. Saka keset tumuju ning sregep kuwi ya hijrah. Terus mangke sing hubungan karo Gusti Allah nyuwun sewu sing maune ora tau ning masjid kok dilalahi sregep ning masjid niki tak mirip Pak Wahudi niku jenengan niku terus dikelokke. Lha kok saiki kok mbasan bareng ngaji ngono kok terus langsung sregep jamaah ya njak hijrah cing ngoten nggih. Setuju napa mboten Bu niki? Iki sebab nopo jenengan arep tumindak apik niki nek cara ibadah maudhuh kuwi sing paling apik dhewe niki ming nglakoni manembah ning ngersane Gusti Allah. Salat sing paling apik. Lah engko nek wis krungu azan Allahu Akbar apa meneh nek salat subuh as-sholatu khairum minan naum iki ibadah madhos sing langsung karo Gusti Allah. Kira-kira ngeten iki jenengan benake kemul apa terus tangi wudu Pak Bu? Lah kok jujur ya Mas ya. Ya Mas yo do nembang ya Mas yo, tapi Mbak nembang Mbak. Dokon salat dikake pepeling, wah sembroning.
Rukun Islam. Siap ya Mbak ya? Tak bawane Mbak. Mbak sapa Mbak? Mau le kenalan mau? Vivi, Pak. Oh Mbak Vivi alah ayune aja Kalian Mbak Brenda. Mbak Brenda. Rukun Islam kang lima puniku katindakna mring para sesama aja padha ditinggalke rukun Islam puniku sahadate kang angka 1 kang angka 2 salat dene kang katelu Ramadan nindakna poso papat yakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Awi Mbak angkatke Mbak. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki sing hubungan kalih mahdhah pokoke jenengan kalih kula ditambahi hijrah semangat niki le nembah karo Gusti Allah iki digawe luweh apik. Ngoten nggih Pak Bu nggih? Niki mangkeh maknane kaya ngoten. Sebab napa tuntunane Kanjeng Nabi anggenipun ngendika auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Awwalu yuhassabu bihil abdu yaumal qiyamah fi shalah. Fa in salaha salahat sairung amali fa in fasadat fasada sairung amali.
kawitane menungso sesuk ning dina kiamat kuwi ngamal sing diitung sikik dhewe kuwi salate. Nek salate apik kabeh ngamal diitung apik, ning nek salate ala kabeh ngamal diitung ala. Lah sakniki Pak Bu, jenengan memperingati kados ngeten iki tujuane rak ming luweh dianggep dadi wong apik. Jenengan do kaya ngeten iki rak ming arep gawe seksi supaya dibiji dadi wong apik. Ya mungguhe menungsa ya mungguhe Gusti Allah. Contone ngeten. Sesuk kalih jenengan kalih kula niki nek wis wayahe dipanggul terakhir nika alias wis seda niki mesti disuwuni prisa karo sing mamitke. Jenayah menika awon napa sae para takziah. Kira-kira jawabane nek awake dhewe sregep ngibadah iki rak muni sae. Saiki pertanyaane, nek kira-kira sing jenayah niki weruh kelakuane ora becik, petakilan, ngrugekke wong nyenyengit, jenengan le jawab pripun nek ditakoni. Pripun Pak kira-kira Pak sing lesal layat niku cedhak sing dipanggul niku. Muni sae, nek jenengan muni sae jenengan seksi goroh. Lah wong cetha ngerti gawean elek kok muni sae. Kok do meneng wae ya. Ngeten iki mangke le jawab ngeten iki dongake mawon mangke jenengan muni muga-muga niki rindik terus le muni sae sing seru. Jenayah menika awon napa sae para takziah jenengan niki le jawab muga-muga sae. Muga-mugane rindik ngoten nggih Pak. Kok kaya ora setuju to jenengan to? Ya setuju wong iki donga kok muga-muga sae. Lah tujuane awake dhewe supaya ditap dadi wong sae mengko ben dadi seksi ning kanane. Ngoten setuju nggih? Lah saiki awake dhewe isih diparingi yuswa nganti ketuk 448 Hijrah. 1448 Hijrah niki kula nyipati simbah-simbah ngoten nika ya wis do sepuh-sepuh nggih Mbah nggih. Wis punjul sewidak to Mbah. Daerah nggen kula rika nyuwun 1050 medun kathah Mbah sing wis do dilumumke niku. Jenengan isih do diparingi sehat-sehat alhamdulillah. Padahal mangkeh nek hubungane kalih ngomongke umur. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khairun nas bagus-baguse menungso mantola ngumuruhu wa hasuna ngamaluhu utawa wa ahsana ngamaluhu. Bagus-baguse menungso kuwi sing dawa umure, akeh ngamale utawa apik ngamale. Lah kula berkusnudzon jenengan sepuh-sepuh wele tahlil nganti ndalik-ndalik kaya ngoten niku ya muga-muga akeh ngamale Allahumma amin. Senengke tenan Mbah niki. Teng mriki niki sing marai awake dhewe iso diparingi dawa umur akeh ngamale iki nek gelem kaya ngeten iki saengga muga-muga digolongke dadi api-apike piantun Allahumma. Lah sing terakhir jenengan nyuwun sewu isih diparingi urip ning alam donya niki. Sing donya niki ad-dunya madroatul akhirah. Donya kuwi ladange akhirah. Dadi nyuwun sewu jenengan ning donya iki ibarate ning sawah utawa ning ladang. Lah saiki nek jenengan kalih kula duwe sawah, duwe ladang pirang-pirang, kira-kira nek ra ditanduri sing tukul apa? Suketeki Bu. Kon nyanyi Bu suketeki Bu. Isora Mbak suketeki diislamke. Saged mboten Mbak Wiwi? Nek ora iso ya ora usah dipeksa kok terus mah. Wong religi kok. Lho, iki lho. Niki nyuwun sewu awake dhewe iki ning ladang. Awake dhewe ibarate ning sawah wae nek ora nggawa alat ki nyuwun sewu ming arep ngopo Pak Bu? Bapak-bapak nyuwun sewu ning sawah kok ora nggawa alat ki ngopo mengarep ngubengi galengan wae. Ayo matun. Oh,
kuwi apik matun ning nyuwun sewu luwih apik meneh nek arep gosrok kok ora nggawa gosrok arep macul ora nggawa macul. Lah awake dhewe niki wayahe nandur pupung isih duwe lat. Setuju mboten to, Pak? Lah ngeten iki awake dhewe pupung isih duwe ladang awile nandur sing saoke-oke. Lah mengko nek dilalake ora ditanduri. Lah wong nek jaman riyen niki nandur salah mangsa wae nyuwun sewu. Lah kok ngene dadine salah mangsa sajake kabeh gundul ora bisa. Lah sing tukul apa? Ming salah mangsa lho. Lah nek saiki nyuwun sewu, agi tukule wis disikiki karo keong kok. Tenan apa mboten, Bu? Pun sakniki mang bayangke, nek jenengan duwe sawah ora ditanduri, sementara mengko kancane kuwi tandur di menduwe panen sing akeh, niki terus mangke nek awake dhewe ora panen kono panene ning teras kuwi do tumpuk-tumpukan kira-kira awake dhewe susah napa mboten? Ayo mang muni mboten ngono. Tanggane kuwi do tumpuk-tumpukan ning teras kebak kok awake dhewe ora duwe. Lah mengko awake dhewe akhire ya mingger sulaja padha nelongso. Iso ora Mas iki Mas? Ayo Mas. Ben nyanyi Mas, piantun Dono Tirta Mas. Engko nek ra iso tak ganti bukit berbunga lho ya, Mbak. Tobat ketemu aku pisan. Oh ya wis esuk ketemu. Dadi ya engko nek ana sing request, ajeng request ngetuk Bu ning kula dipesen kali anakku, pokoke engko nek ana compor sanire rasa suwe-suwe lho Pak lah ngaji, padahal iki mau wis ana 20-30 menit to Bu. Wong jan padune ra gelem dahame menit. Ayo Mas, dadi Mas. Nyanyi bareng-bareng, ayo Mbak. Ya padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat ojo bener yen dikongkon ya sing lah apa to kanca ati kerep lara wiwitan rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata. Wong kuburan dina wong nek sombong bakal cilaka wong kuburan mayit wong nek sombong bakal kejepit ring isine arah nek wis eling mbok sing semana ring isine banyu nek wis eling mbok ya sing lugu wong urip kaya roda nek dong munggul aja
Nabi Muhammad. Dadi awake dhewe ning donya iki nyuwun sewu ning ladang nggih Pak Bu nggih. Iki sih dikei umur ketuk sementen niki Lemang Ayu Bagya niki nyuwun sewu ampun minggur happy birthday to you ampun ditambahi le cedhak karo Gusti Allah. Lah pumpung isih urip isih diparingi kesempatan bagus-baguse menungso ki sing dawa umure akeh ngamale. Monggo sareng-sareng le ngamal ditambahi sing hubungan mafdhoh karo Gusti Allah langkung-langkung le salat digawe sing apik sing isih rada nom-nom nyuwun sewu Mas Mbak nyuwun sewu sing sak barakane Pak RT niku Pak Guru niki nyuwun sewu niku rencang-rencange do dielingke nek krungu as-sholatu khairum minan naum nyuwun sewu ampun le KLN nyelot kenceng. Ngertos KLN? Napa? Le KLN nyelot kenceng ngertos? Bapak-bapak ngerti sing rada enom-enom kuwi napa? Ya wis tak kandhake pokoke le kelunan kon ngeculke. Lah ya subuh ki penak-penake jele omong kuwi. Ngoten niku Mas. Kon ngeculke nggih Bu. Sing rada enom-enom kuwi lho kok ya ora setuju. Sing padha Mbak Vivi barang iki lho. Ngene iki dadi mangke monggo niki le nyukup iktibar apa meneh kok hijrahe Kanjeng Nabi wiwit Mekah saka Madinah niki wau Kanjeng Nabi nunggang unta niku tepruk kalih kaum muhajirin teng rika disambut kalih kaum Ansor le nyambut do melambai-lambaikan tangan nganggo selawat sing dilantumke campur sari kita lal badru alaina min saniyatil wada melambai-lambaikan tangan sahabat kaum Ansor le do seneng ora jamak-jamak tepruk-tepruk saudagar-saudagar wonten Madinah nika do menyambut iki tenanan do ditarup-tarupi do digawe apik-apik perune Kanjeng Nabi ben gelem pinarak. Terus ngoten niku Kanjeng Nabi nyuwun sewu jenengan mboten sah do nggindoli kendaline unta niki. Unta niki wis wonten sing nggirekke ya kuwi malaikat Jibril. Malaikat Jibril sing nggirekke unta niki mengko Kanjeng Nabi ngendika unta iki engko le mandeg nang ngendi aku le calon nginep nang kono kuwi sing nggirekke malaikat Jibril estu lah kok le mandeg niki nyuwun sewu nang gone wong sing ora duwe jenenge niki sahabat Ansori Ahmad Ansori niki lah nyuwun sewu wonten sing jenenge Ahmad Ansori mboten wonten Mbah niku Mbah Ahmad Ansori niku langsung sanjang niku kalih Gusti Allah ngendika karo Gusti Allah duh Gusti jenengan kok kersa ngendheke kawula panjenengan sing paling apik sak donya teng gubuk kula lah kula ki wedang we ora nggodhog je akhire napa mbasan unta ndekem teng riku niku sing wong sugih-sugih niku do ora trima anune do disogoki ngertos anune bapak-bapak ngertos anune do disogoki perlune ben ngadeg untane niki anune do disogoki napa kok anune wes pokoke kuwi disogoki perune ben ngadeg ora gelem ngadeg akhirnya sahabat Ansori niku terus nyuwun presta kalih Gusti Allah ternyata sahabat Ansori kuwi duwe sifat andap asor utawa tawadhu dadi sifat sing apik dhewe kuwi sifat tawadhu utawa andap asor iso dijukuk contoh nggih Pak Bu nggih niki hikmahe le Kanjeng Nabi hijrah ngoten niku nggih makanya wau wonten lagu wau bong kuburan Cina wong nek sombong bakal cilaka. Cilaka wong sombong niku. Padha meneng wae yo gek watuk wae yo. Wis to? Sah nggih. Tutupan Mas kok der. Ayo Mbak di
iseni nggone jenengan Mbak apa Mbak sing rasah perintahku kaya kuwasa-kuwasa kae. Yo apa? Oh ya sepi ya nek wonten apa nggih. Nggih. Yo sek yo Mbak Brenda yo nggih.
ala Nabi Muhammad. Wis ngoten niku nggih Pak Bu nggih. Saged ditampa mboten lah kula matur niki wau. Drong napa blong? Jelas apa blas? Tak baleni kesimpulane. Jenengan do sareng-sareng memperingati sedasa Muharram niki nguri-uri kabudayan tinggalane simbah ya agama ya wis membudaya. Apa meneh engko nek dijarurke karo al ulama warasatul anbiya, ngulama teruse para nabi. Teng mriki ngulama-ngulamane kathah sanget, Mbah. Jenengan mingkari nutke. Ana kalane dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga. Pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngen kula nek senggaan ngoten niku Mbah sing irane jenengan kok lewat apike ora jamak-jamak kaya ngoten niku. Nggih. Dadi jenengan kalih kula niki sareng-sareng peringati Muharram niki ampun ming happy birthday to you. Ampun ming panjang umurnya. Panjang umurnya khairun nas niku sing paling apik, sing dawa umure akeh ngamale. Lah carane piye khairun nas anfanguhum linas. Bagus-baguse menungso sing akeh manfaate tumrap menungso liya. Dadi piye carane awake dhewe iki iso manfaat ben dicap dadi wong apik, sesuk nek disuni prisa karo simbah sing mamitke niki mangke ben do jawab sae. Ngoten niku nggih. Hijrahe Kanjeng Nabi awake dhewe iso njukuk iktibar utawa conto. Kanjeng Nabi piantun sing paling apik dhewe sak donya wae do dimungsuhi. Nek awake dhewe ora do dicocoki yo ben. Nek kuat ditampa, nek ra kuat lah pindahe awake dhewe niki, hijrahe awake dhewe kuwi nang perkara sing ora pati apik menuju neng sing luwih apik. Blak-blakane rembug sing maune cetil dadi lomo, sing maune keset dadi sregep, sing maune bodho ya nyuwun sewu piye carane iso pokoke bareng-bareng niki supaya luwih apik. Setuju? Jenengan nggih paham? Rasidro blong? Wis ngoten niku. Lah terus sing hubungan kalih madhah sing dielingke nganggo wis wancine tansah dielingke ngoten niku wau sing hubungan madhah kalih Gusti Allah sing paling apik dhewe salat. Monggo mangke awake dhewe iki dadi kawula iki minggur kon nyembah teng ngersane Gusti Allah. Piye carane le awake dhewe ngrumangsani dadi kawula. Kawula iki ming kudu manut karo bendarane. Dadi babu kok ra manut juragane dipecat. Paham to? Lah teng mriki niki pupung awake dhewe isih diparingi urip ning alam padang niki adunya majruatul akhirah, donya ladange akhirah awi diokeh-okehke le nandur. Nek cara dawe a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim famay ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Senajan minggur sak biji yarah utawa sawahi nandur apik mesti tukul ning nek ala rasah ditandur wedo tukul dhewe. Contone jenengan nek gawe apik karo tangga aja ngarep-arep nek engko dibales apik. Sedekah rekane wis diparingi sing rada apik. Pamer coba sedekah kowe ndumah iso masak iwak yahene wae andang ngekaki. Kuwi nek ra jodoh. Ning nek jodoh walah tai kucing we rasane cuk bali ning gone Kanjeng Nabi niki wau elek we nyuwun sewu apik dhewe we akeh sing mungsuhi. Ha nek sing ora jodoh walah ngeteri bakso kok sak upil-upil. Lah gek ya upile sapa? Wonten mboten teng Dana Tirta ngoten niku? Oke. Gek wonge gek muni teko neh ngono. Monggo
Rak ya saged paham to niki to leh kula matur niki to. Kula disengeni anak kula nek suwe-suwe iki engko gek nyanyi ya Mbak. Kula tak medun ya. Wis pokoke tak simpulke ngoten niku. Sing le pindah Kanjeng Nabi ning Madinah ning gone Ahmad Ansori niki le minarak wae le mampir wae ning gone wong ra duwe dhewe wong sekeng dhewe omahe wing gubuk nek cara riki sebab napa duweni sifat andap asor. Andap asor niku sifat sing paling apik dhewe tawadhu. Lah sing paling holo dhewe sombong. Makanya nyuwun sewu amal akeh kaya ngapa kok dilewe tutup nganggo sombong siji wae iso kehapus kabeh. Ngati-ati nggih Pak Bu nggih. Makanya wong sombong bakal cilaka. Wong kuburan mayit wong sombong bakal gejepit. Wong urip kaya ruda nek modong mumbul aja sembrono. Wis nek iki tutupan tenan Mas Lintang Asmara Mas. Kok le ora ana asmarane. Ayo Mbak, urip ing alam donya ngono kae ya Mbak. Wis tak abani aku tak ngombe. Ngaji kok le penak banget lah ya kan ngaji ki kon seneng Bu nggih to Bu. Sesuk nek tuman ya di ora cengit ya diundang meneh nek ora ya ora apa-apa Pak. Rasa
juga iktibar niki mau nggih Bu nggih mboten sombong ayo do semangat le hijrah saka nggon kurang apik neng tumuju keapian terus awake dhewe niki pupung isih diparingi urip apik-apike menungso sing akeh ngamale dawa umure akeh ngamale mangke awake dhewe tujuane niki le ndonga tambahi pitulung saengga dipun paringi bejo mulya donya akhiratipun Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli ya amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan kafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu karim 'azimul sultanik Allah istina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali alafat wa taqdina bi jamil hajat wa tudhununa biha min jami syatarna wa indana darajat balaghna bi usalat min akhirat Muhammad au taqabbal minna salatana siyamana ruku'ana sujudana tadzun wa ta'budana min taksirana ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbi fil walidayya warhamhuma kama rabbani syura wa li jamil muslimin muslimat mu'minin mu'minat al ahya'i minhum wa innaka ala kulli syai'in qadir bi barakatil yada doa adzal majlis. Ya Allah mugi-mugi sedaya jamaah wonten dusun tirta sakiwatan ingkang pun paringi tambah tentrem ayem sehat selamat remen cekap putra waya ingkang soleh-solehah rezeki ingkang kathah ingkang halal ingkang barokah dipun tebihaken penyakit ingkang angel tambanane dipun tebihaken sedulur kenalan rencang ingkang betolakna dipun celakaken sedulur kenalan rencang sedulur ingkang beto rahmat paringi tetep iman Islam istiqomah ngibadah binyang pencapaian husnul khotimah sak pengandap sak penginggil Allahumma ajina bil iman wa amina bil iman wahsurna bil iman Allahumma sabit namal iman wa khotim lana minal jinni wal iman Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi Muhammad subhana rabbika rabbil izzati salam salim alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fidli ya amin. Dumateng ngarsanipun para pinisepuh sesepuh kasepuhan wabil khusum simbah kaum rois bapak dukuh bapak RT sedaya tokoh masyarakat sanesipun ingkang boten kula sebat setunggal-setunggalipun para ibu-ibu bapak-bapak mas-mas jamaah sedaya ingkang kita hormati mekaten sekedhik pangertosan ingkang saged kita aturaken mugi-mugi manfaat tumrap kita sedaya mbok bilih anggen kula matur wiwit awal teng akhir kathah kekelintuan estu nyuwun agunging pangapunten linangkung wonten ngarsanipun grup campur sari wonten wingking menika estu nyuwun ngapunten mbok bilih rada kebablasan mboten di tendensi napa-napa ing pengajap kita sedaya mugi-mugi namung asal ridhanipun Gusti Allah secara lahiripun mugi-muga jamaah ben do ora ngantuk. Piantun sepuh sedaya mungkin nek kula matur niki cen ya rada kabablasen ning kula nyuwun ngapunten ingkang estu. Kita akhiri hadana wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.